Kula ngaturaken sugeng kunjuk dumateng wahyu dumateng eyang. Kawula di dalam Siraksa Sekarsari, kawula wedal dinten menika sowan. Anggen kula sowan dherekaken biswanipun dumateng Bapak Sabtu Langit lan Ibu Utari dipun dherekaken dhateng putra-putra. Ing wekdal menika sami sowan pertapan Mbah Mantuk ing kita sah. Nyuwun ndedonga dhateng asanipun Gusti ngambil kuwas langkaran ngawontenaken sesaji-saji badhe kula aturaken kunjuk dhateng asanipun para suci kula wahyu pindah. Ngawontenaken seji wujuding sekar wangi kinantian gantal kinang dadi pisang raja kinantinan dupa unjukan kopi utawi tumpengan. Lah wedal menika mangke badhe kula aturaken dhateng sampun pepundhen-pepundhen iki lantaran napak telas pepundhenipun inggih menika Ki Ageng Pemanahan Penembahan Senopati utawi Ki Jumrekang. Lah dinten menika anggenipun sami marak sowan Bapak Sabtu lan Ibu Utari sedaya putra-putra ingkang nderek lan boten nderek mugi-mugi mangke saketa kaberkahan dhateng asanipun Gusti kaberkahan dhateng asanipun pepundhen sedaya keluarganipun saketa ayem-ayem tata titi tentrem kalih berbeda mboten manggih halang setunggal menika. Dungkak kaping tiganipun sanding Ibu Utari Bapak Sabtu lan sowan niki ngawontenaken nggih kula pindah wujuding tumpengan ketan ireng ulam lembaran menika supangatipun utawi kagem tujuanipun menapa jenengan? Kagem keselamatan sedaya. Tumpeng sedulur papat lima pancer. Namung niku. Nggih. Lah ngawontenaken tumpeng doa nggih menika sedulur papat lima pancer. Sedaya dipun sunken doa restunipun dhateng sampun wahyu-wahyu ingkang lenggah wonten pertapanan Mbah Mantuk ing tansah kaparing kawilujengan karaharjan kamulyan kabejan anggenipun ngayahi tugas makarya lir samukawis menapa kemawon mugi-mugi mangke sageta lancar sageta berkembang utawi sageta berwibawa. Semonten ugi Bapak Sabtu lan Ibu anggenipun ngomongi dhateng putra lan wayah mugi-mugi mangke sageta pikantuk dunganipun utawi pikantuk berkahipun dhateng asanipun pepundhen-pepundhen mriki sageta panjang yuswa tutuk anggenipun ngomongi dhateng putra lan wayah putra-putranipun sedaya mangke sageta sami dipun kabulaken menapa ingkang dados gegayanipun anggenipun marak sowan wonten pertapan Mbang Lampir ing mriki. Semonten ugi sedaya mangke sageta kadungan wahyu sinebat, wahyu gagak emprit utawi wahyu panca purba. Songsong Tunggul Naga Kiai Tajuk Makutha Mataram kang lenggah wonten Gedung Purbayeksa ing inggil lah dinten menika dipun caosi saji inggih menika wujuding tumpengan kang sampun kula aturaken kinadyan dupa wangi pisang sanggan lan suruhayu kinadyan sekar unjukan kopi pramila dadipun dipun semanggaaken dhateng sampun para pepundhen ingkang lenggah wonten pertapan Mbang Lampir ing mriki semonten ugi samakih Bapak Sabtu lan Ibu Utari lan dhateng putra-putra ingkang sami nderek dinten menika samangke badhe matur piyambak-piyambak samangke kula sumanggaaken dhateng asanipun pepundhen panampinipun pisuwanipun sedaya ingkang sami marak sowan. Mekaten ingkang dados atur kawula sedaya kanepatan kawula di dalam Siraksa Sekarsari tansah nyuwun pangapunten. Nyuwun panilah pin. Kunjuk atur dumateng para wahyu ingkang lenggah mapan wonten ing pertapan Kembang Lampir ugi para leluhur agung Ki Ageng Pemanahan Ki Jrumartani Ki Ageng Nis Kakung Putri sedaya para leluhur ingkang dalu menika mepdes nderek rawuh sowan wonten ing pertapan Kembang Lampir. Pareng ugi ngaturaken pisungsung ingkang sampun kala kasebataken kaliyan Patris wonten tumpeng cemeng wonten tumpeng sedulur papat limo pancer mugi paringana sawat daya kegiatan ing pangajap menapa ingkang sageta jumbuh kang ginayuh sembodo kang sinedya dadi ingkang tansah pinuji jaya-jaya wijayanti sederek-sederek ingkang nembe nandhang gerah nandhang sakit mugi kersa para leluhur agung nyarirani piyambak paring jampi
sawab berkah donga pangestu ing samangke enggal pinaringan sehat bergas waras kados diu. Salajengipun ugi menika kula marak sowan kalian simah kula rayi kula anak-anak kula sedaya ingkang dalu menika saged marak sowan menapa dene ingkang boten saged marak sowan namung sagedipun ngaturaken sembah bekti nyambung raos saking pidalem piyambak-piyambak. Sedaya kula suwunaken saberkah pangestunipun dumateng para leluhur agung ugi dumateng para wahyu ingkang lenggah mapan wonten ing pertapaan Kembang Lampir. Mugi tansah nyandung nyampar sekar cempaka mulya sak tiba-tibane manggih bejo wilujeng tansah pinaringan wilujeng rahayu kang tinemu bondo lan bejo kang teka saking kersaning Gusti jinurung kasengkaken dening para leluhur. Eyang pinangka njangkepi atur kula kepareng badhe ngaturaken sekar pangkur pada kaping 12 kaping 13 kalajengaken sinom gangsa 11 ugi gambuh 57 serat Widatama Yasandalem Eyang Gusti ingkang wicaksana ngarsa dalem Sri Mangkunegara ingkang jumeneng kaping 51.
Nanging to paksa tutur rene tua sing catur sing sapa tening nemu nugraha mekaten yang yakin pamalangan kiwa juru matani matur nuwun awit saking sang-sang tansah kersa njangkung bali lampah kula sak brayat marak sowan kula kiwun tambeng sawekdina pangestu mugi wonten ing kawontenan donya sakmenika kados menapa kemawon mugi kula sak brayat tansah manggih bejo wilujeng rahayu sedaya